Iki lomba part terakhir cah, temane cek berpasang-pasangan. Iki ceritane kon goleki pasangane tapi iki malah anu ditubruk nganti kejengkang iki saking semangate iki. Wong kon goleki kon dulang gedang kok malah dijengkangne. Ya wis ngene iki cah dijejel-jejelke ngene iki gedang iki. Kan mripate rak ya ditutup to, dadi kudu ngapalke pasangane. Nek ngantek kleru bojone tanggane ya mbuh iki. Ora apa-apa cah, ora apa-apa. Kleru ya ora apa-apa kan iki gur seru-seruan to. Ya wis ngene iki cah suasanane nek lagi lomba enake gur seneng kek guyu karo guyu guranke. Kek yo iki ganti lomba cah wisan cah mang wis cukup le anu jejel-jejelan gedang iki ganti nubruk sembako. Dadi ceritane iki enek hadiah turah ngono to timbang ngandang kan mending dilombakne meneh. Dadi sing iso nubruk sembako mripate rak ditutup kuwi sing dadi hadiahe ngono. Kayak iki ganti panitiane sing lomba kon do maam kerupuk sing do apa jenenge do keluwen ndang iki mangane jan semangate kaya mbuh kayak iki salok ya do mayungi ngene iki cah mergone ya panas wong iki wis sekitaran jam piro ya jam 2-an kae dangoe kayak iki ceritane iki ya wis lomba terakhir cah bar iki gek do arep beres-beres resik-resik gek do leren gek yo enek sing jatah anu upacara sore soalnya kira lombane ki pas tanggal 17 ngono ceritane iki. Cerita nganti-nganti nganti lali kaengke nek lomba meneh cah. Mlaku zigzag ning nggon garis kuwi lho, gek enek sing ngluwi garis kuwi iki berarti dianggep dis ngono lah intine iki. Kayak iki door prize anu cah sing paling menegangkan iki pengumuman door prize sing paling menegangkan enek sing entuk wedhus cah bayo. Ya wis ra apa-apa lah rezekine. Kayak iki wis cocok nesik nomere. Lho to padha. Wis jan rezekimu, Mbak. Mbak kowe entuk wedhus. Kayak iki sing wedhuse jenek siji meneh ya. Tapi iki diselingi sik, door prize iki diselingi sik joget kursi, goyang kursi ding. Alah joget karo goyang ya padha wae. Ya wis ngene iki lah intine aku dadi operator iki ke. Dadi ngertilah pokoke urutan lombane iki. Ya wis ngono kuwi, joget-joget engko nek musike mandeg do linggih lah sing ora entuk linggihan kuwi berarti dianggep gugur ngono. Kayak mau ki anu cah apa ya sambil lomba ngene iki karo pengumuman door prize sing terakhir ya kuwi wedhus sing sitok ae mau lho. Wedhus iki ndelalake nyang nggone tanggoku dhewe yo nan ki. Alhamdulillah Mbok De niku rezekine jenengan muga-muga wedhuse babar temangkar niki.